山哟，山哟，山哟，山哟，山哟，山哟，山哟，山哟，青山哟，水如歌。Jarana la jarana cilik cilik ombe penyu jarana la jarana cilik cilik ombe penyu Mas Gali arep nyanting Gali. Canting Gali. Man paman bibi bibi dah mertua. Persis mbok kaya sing nabu peking mbok canding jali wong seneng kepalang kali kali wutung wote kahe utung wote hahe hahe utung wote kasenggu utung atine sindene sariah canting leo dong man paman bibi bisi den gusing moblong moblong sindena ayu kaping gijan sapa sing arep lihat dia sinden ngobaline jala. Napa sami kersa dar sinden pak? Boten nggih. Cara kula ngeruli sinden wayang niku rugi. Kanggone wengi ngerselange laris sing lanang mung ditinggal nang omah. Karo ditinggali kumban. Cara kula niku paling men sindene baik. Kanggone awan tok. Awan tes nyinden efek wengi wengi nang umak nang gue bege bege gandeng
main sinden wayang sih sing lanang ora tuman apa-apa ngregi kanggo bae lah. Engane ya member ning dening Trismi manak bae. Wektune sih kapan Mi? Kula nggih. Ngger esuk. Esuk-esuk? Nggih. Ini mambu. Ya di petel disit. Di petel disit. Di petel kaya bayi lah. Des kambareng ya manak weh Des. Ketemune kapan jajal? Ketemune? Ya. Nek prei. Nek prei? Nangge. Terus dicucuki. Jenengan sing munjung napa kaku nge? Gantian. Oh gantian. Sing tawa biasanya siapa Des? Anu sinten mawon pokoknya pada butuh sih. Padha butuh e. Nggih. Allah aja kaya kowe, Des. Temenan. Wong wedon ge mbok butuh kaya ngapa cok palangan meneng bae, Des. Lah ora. Anu pada butuh, nyong ya butuh. Gue. Ya berarti jujur kowe sinten. Jujur banget. Jajal anggar mbekayu eka, jajal waktune kapan? Awan orjenan wengi melu wayang. Gumune kok manak sih ketemune kapan, Yu? Apa maghriban? Ayo, jujur. Jujur, Rek. Jujur, Rek, kemudian ketemu. Lewung bareng tengumba, ya ketemu bae lah. Oh, napa nggih? Ya nggih. Oh, kayak ini ku jajal. Petane nu perawan, mboten kepengin manak mbak perawan. Manak nggih, men mlakune kaya niki, dadi kan manak. Jare yang esuk. Oh, ngesuk? Delaman. Oh, delaman. Nang apa sih mboten manak-manak? Yo, napa mboten nate didar tenggeri? Kene lo kanggo bae, Jela. Oh, kanggo bae. Kakunge ngorjen. Nggih. Jenengan nyanyine bareng nang mboten? Mboten mesti lah. Waduh, Jan. Lah melu bawor bae. Iya ya, Jan melase kowe batir sapa sing ngarep titip. Yo ora ditolak. Titip salam maksude ndarani titip apa? Langsung ngacung kabeh kena ya, Jan. Guyon nggih, Mbak Pipit. Ya. Lah lamboten. Niki wetane perawan maning nggih. Yeah. Mun ngendruk napa dereng jenengan? Ya kira-kirane kepriwe sawangane lah. Ana nger cara mlakune urung lho. Kayane si rapet wis. Rapet tambok. Iya, Mbok. Wetane mun manak napa dereng, Mbak? Jujur. Jujur. Perawan apa randan apa dewe? Urung manak. Urung manak. Manak macan. Urung manak macan. Oh ya, sing penting manak sili ya. Siapa? Manak? Iwak. Tenang, bae, mboten apa-apa. Jan melasi banget bojo dalang lu. Melasi banget bojo dalang. Nah. Bisa neng main-main uli duit ake kok bojo dalang. Ya tapi kan ditinggal kanggo bae ya pak bu. Oh. Ya melasi banget neng umah. Oh. Awan-awan turu. Wengi-wengi ditinggal ngode, Jal. Dadi ini kapan? Oh, kowe ora ngerti anggit anggir gugah-gugah kon. Urung ger libur ana tamu, weh. Ola tetep ana bae lah. Mulane wong ngerti gugah tamu suwe ya kowe wong agi ada keperluan di dodok-dodok. Ora kon dadak balik takon kok. Lah iya bareng-bareng kanggu ku. Oh iya. Iya. Aduh lah. Ya iya ya. Nyatane ya anakku wis kuliah ya. Ning berarti dadi kan. Ning kan nyung dialem mau pada ketemu nyung bawor dening nom bae. Ajeng. Nyung yang ngomong ya jelas wong cukurane anyar. Berarti nek ibu-ibu nyusul teng mriki mangke hadiahe dalang purun, Bu. Lah. Purun. Mana dalang-dalang ku hadiah. Iya. Nger wingi nyung dah ngomong siapa sih ngesung nonton nang aring Jabarat arep tuh gadhe sinden ya aja hadiah dalang ana nek sing nonton dalang, ibu-ibu masa hadiah sinden ya ora purun lah ya wis penayagan go hadiah ke Bu Angel nusul lho nah hadiah imak dalang mawon ki Bu Angel pundi Bu Angel iki Bu Angel ajeng kula hadiah tukang gampang sing pun mboten dhewe untuk nikah malam main boten, rumah tani lho. Boten, rumah malam. Tani main, nikah main. Jahare sing amu-amu. Tapi kan Bu Angel ngajari. Ngajari siapa? Udu sing tua. Milih ya? Sing nyaron. Atik. Sing nyaron.
Nyong malam mandan krungu bendel. Mau ngomong. Nyong langger merusi ngendang lah ketone mencorong banget. Halo Bu Angel. Takoni dewek milih siapa jajal. Jajal takoni lah. Takoni milih dewek Bu. Bu Angel. Langsung dihadiahi temenan Bu. Jenengan badhe milih penayagan sing pundi Bu? Napa Pak Dalang mawon, Pak Dalang Ibu? Mboten. Hei utuh, sing ngendang ibu, sing ngendang ibu. Pak Dalang ibu, Pak Dalang ibu. Alah sing ngendang mawon alas, bu. Pak Dalang mawon bu. Iya. Pak Dalang mawon, aja danyo. Wong benjel ora gelem kok, jeneng dibeksa. Bu Angel tuh rene kersane Pak Dalang. Oloh yo, rawang Dalang bergung apa ya bu. Harus ditanggap maning. Oh, ngerti ditanggap maning ya gimana? Tapi dhewe kan dalang tok. Apa no dalang tunggal? Ya, nang esuk. Taruh kaset ya, Bu. Eh, jempol, Ibu. Angel lo. Oh, suara apa-apa, Bu. Tenang, baik, Bu. Dalang tunggal, ora apa-apa nyungis tau. Bu Angel takon dalang tok pira. Dalang tok? Iya. 15 juta orang gawa bala, wis. 80 Bu. 80 juta. Tapi ya kue gawa gunung tok siji. Eh guyon Bu Angel lah jadi ambil hati Bu Angel. Ambil hati nggih Bu. Ora aja marahi kowe. Marahi basi. Wong ger temenan nyong baline kon mampir lah jadi bingung. Nggih mboten napa-napa diparingi sawah jare ngono. Ya kue mandan tak pikir kue. Gawani sawah karo gelang jare. Oh iya. Iya. Kok gawe villa. Sogit dawer alah dadi. Ngandel mbok. Sinden ora uli melu. Ngana, kan gole mung villa karo Bu Angel. Ya sinden uli melu lah. Oh iya ya. Pindah nama. Nyong go kendurenan dhewe ora dadi nyong. Nembang maning tekan kendilih miki lih. Mandek mayong hong hong mandek mayong hong mandek mayong ngenteni simpen neng ngapa hong hong. Oh ya. Es. Gelang kalung jepongan. Niki Bu tak hadiah sinden. Ayu Bu sing madani bawor Bu. Kon tanggung jawab kowe yo nembang gelang kalung. Dalang iku. Ora siki ayu kudu orang kok ijoli sing ngendang kon mangan. Ya sing gerongi dalange jere Bu Angel. Ala kecil gerong. Yo ngadeg dhewekan. Ayo kowe duwe duit. Hadiah sinden niki Bu Angel. Siki mengko sih lagi ngapa? Duitnya bisa diweken, dimanjeri. Seneng apa orang kanggo nang kene yo? Ya seneng banget lah pokoknya. Nyong mau mampir mengari gone Rini. Teng pundi niku? Mari Pak Dalang Margo. Nggih. Panggung mbok ora uli gamelan arep nyewa yo uli nggung. Teng mriku nggih kathah. Rungu kok gamelane Rini. Sangare Mbak Rini. Jangan meling-meling aja Rini gamelane mau temenan. Glowing-glowing. Iya. Sing kuningan mung bonang etok. Bonang cilik etok endi? Liyane perunggu kabeh we. Kan dadi uli info. Wong ngger sering silaturahmi dadi ana info. Nggih, kula panggung kuwi arep kanggo tanggal pirang, Gung? Urung uli gamelan. Sampun. Wis ngono rembugan dhewek, Gung. Ono. Rembukan karo Bu Angel. Pelong barang kowe ya Uli. Ora ya njaluk tiuna gamelan ning Bu Angel. Nah. Nggih, Bu. Nggih, terene ditolak sawah Uli gamelan. Gelang kalung sing tak tompo. Iku ya. Gelang kalung sing tak tompo. Kepriwe sih? Kepriwe sih? Maksudnya kepriwe? Maksudnya? Jaluke kepriwe? Jaluke?
Jaipongan. Ora kok ora mudeng ora ngertine iku tok niku tak. Iya. Sing blontak blondir iku. Kelang-kelong sing tak tampak ngelingake jamane samono. Jamane samono. Nalika biyen biyen tresno aku nganti sak desane Banyumas nggih Bu Suro. Suro Banyumas jan adoh. Takoni nonton kali sinten ning? Nonton kali sinten Bu Angel? Oh, kali kancane kanca turu napa Bu? Pak Trisno. Kali Pak Trisno, kali Pak Parto. Inji Pak Parto. Kali Bapak Raban. Pak Raban. Lawa Mas Sumerwenten Mas Kasno N Siro. Mas Ferry. Mas Ferry. Sapa maning sing nusul? Bosartin. Oh, Bosartin usul. Pak Ramlan. Sami nyater nggih. Sinten maneh? Pak Narto. Oh, Pak Narto bae. Nggih. Oh, jan padan usul saking terusane. Luar biasa kok dihadiahi dalang. Dulu yang anggur wedon lho. Lah Bu Angel. Oh, Bu Angel. Pokoke anggur wong lanang tegak desi den temenan. Manggar rembugan ki ambek. Nggih nek Bu Angel tak hadiahi dalang pokoknya, monggo rembukan piambak nggih Bu. Masalah jaipeku tak lawan temen-temen. Ning dulur mbok kesuh hari ini. Ya iya, engko tak tidok kena. Lapor paling ora rembek ayune iki yo. Ya ora lah, engko wengi kan prei. Bawur mau salaman karo sinden, nggih kan mesti diomong nah mesti. Ya omong nah lah. Ya wis lah ora ora tak omong nah. Tambahi. Salaman karo mbok ayune dhewe kon ora salaman. Biasane wis sombong ora tuh salamanmu ya salaman. Ya salaman lah ku patut-patut. Menan anggit iki ya nggit. Anggit kena dilembu lah. Urung junet sing ngomprong iku dilembu. Ya angel. Yo maning gelang galung. Gelang galung. Kisaksi mergo sliramu ra bakal nyidrani wangsul sampang Banyumasan wiwit dunyo nganti akhir dumang aku sing tak pikir pikir. Oh,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Namo budaya Hom Swastiastu. Rahayu rahayu kang binanggih. Nang desa Bantar Dawa ya dong. Bener kan? Dusune Bantarsari RT 1 RW 1. Bener kan? Kecamatan yang ngendi dong? Purwodadi. Kabupaten Ciamis. Mapan wonten dalemipun Bapak Purwanto dalah Ibu Ngatini almarhumah. Ingat dicara gusaran cucu utawi adicara pangur. Kanendra Gendis Wibowo putra saking Bapak Erik Wibowo SPD dalah Ibu Tri Pujanti SE. Kanthi panjurung donga dados lare ingkang mikul dhuwur mendhem jero dateng tiyang sepuh kalih katemah ing dewasanipun migunan itu marang bangsa negari lan agami. Amin Allahumma amin. Ayo nduk. Bayang ya jaman tahun rong ewu rong buluh kang babor. Jane niate tahun rong ewu rong buluh ning ganu anu anak COVID-19. Nah terus piye kang? Nembe bisa terlaksana mengiki ye. Alhamdulillah tesi saged kepanggi kalian gula gi para sederek. Sami sehat bukan? Lujeng sedayang gi. Mugi-mugi kanti talineng silaturahmi dalu niki kula pujekaken nggih panjenengan kalian kula sedaya mawon tansah panjang yuswane murah rejekine slamet dunya lan akhirate. Amin Allahumma amin. Slamet sing nanggap, slamet tamune penontone kabeh mawon lancar usahane. Amin Allahumma. Yo nembang maning kepati ngaturaken gunging panuwun lan sungkem kula konjuk dateng Bapak Kades utawi Bapak Kuwu. Menawi mboten klentu ingkang kagungan asma Bapak Dina Suparman SIP. Sak jonjang perangkatipun, sak lembaga desanipun, tokoh agamanipun, tokoh masyarakat, tokoh karang taruna lan sedaya warga wonten ing desa mriki. Datan supe dateng jajaran Forkombinca ingin sampun maring izin ngaturaken guing manuwun. Lanugi punden kula Bapak Marsum ingin sampun nyumbang bintang tamu matur suwun. Jadi kenalan karo sinden maning nyong. Tambah sedulur biasanya tambah rejeki.
yang nangkene dhewe sedulur Mbak Kayu Eka siki dhewe sedulur maning. Asmane sinten, Mbak? Coping astomik, Mbak. Nami kula Tria, Pak. Tria sinten? Setrianingsih. Trianingsih. Nggih. Lenggahe wonten pundi, Mbak? Kula saking Lakbok. Kecamatan Lakbok? Nggih. Nggih, saking menawi saking kelapa sawit. Ngalor. Suka, suka. Pripun? Saking kelapa sawit teng pundi? Kadowan, Pak. Dan? Pasar Tenggoko. Oh, Tenggoko. Lurus terus. Dalang Warsum. Dan niko uwane kula. Oh, malah dulure dhewek. Oh. Wong si wong dia. Pak Dalang Warsum niku ibune Pak Warsum bin asine Kebumen, Mbak. Oh, napa nggih, Pak? Saya setu lho. Turun tesi sedulur karo Pak Dalang Slamet Cermoharsono. Dalang Yati tadi. Dalang Yati, Dalang Slamet niku anaknya Dalang Lijo. Dalang Lijo tesi kakange Pak Dalang Marto Warsono. Pak Dalang Marto Warsono ponakane Dalang Wito. Dalang Wito duwe IP nang Cilongkrang jenenge Dalang Parno. Dawa temen sih, Pak. Temenan jenengan kok ngomong ponakane Pak Dalang Warsum, jenengan berarti si dulurku. Temenan, Mbak. Niki dulur temenan apa ngaku-ngaku niki? Temenan. Angger nyong putune Kaki Darsono, Kaki Darsono niku muride Kaki Wito Kedung Bunder. Temenan teh si dulur angger melu dulur aja etang itu nggih, Mbak. Wong anu garem ngenyang be aku sedulur. Jebule buntute ya modus. Iya panen modus. Hati-hati angger teku dulur nang Petruk diampiri njaluk entuk. Dan ubaya ngaku dulur ning atas nyong mampir ka sembelena entuk iki. Ora duwe entuk, Cek. Entuk? Iya ora duwe, Cek. Duwene apa ngingu nek? Ngingu apa? Melut tanah melut. Melut ya ora. Aduh, dene ngurung duwe melut. Urung napak priwe ya? Oh, urung. Goletne pengendangku bujang lorone. Wis iki tek pasar na wis. Dar milih sing endi apa sing wetan apa sing kulon ngono. Sinten? Jenengan milih sing endi pengendangku bujang. Dadi nggo ngrakena sedulur iki ke jajal. Nggo ngrakena sedulur. Aja nuku. Lho, langsung ta. Ana sing ngetengi kok. Bener. Wah, anggar aja nuku berarti kari sing kulon, Mbak. Kuwi ya dulurku kuwi. Kuwi sing kanan kuwi adine nyong kae sing kanan adi tingkat to. Pengendange. Pengendange. Oh, berarti wis wabu. Nyong swabu. Aduh, basanu lah basanu. Aduh, duh. Tenang bae, Mbak. Sumet yuk. Komporek. Kok ya ora papan ngesuk gantian tak sumet. Oke gue. Iya main banting tremos. Aja kayak gue yula sih, tremos gue tek sesuwe. Dibantingi baik. Asmane Mbak Tria sinten? Sutrianingsih. Yuswo pinten Yuswo umur. Aduh. Tasi kinyis-kinyis lah Pak. Kinyis-kinyis iya. Pokoknya senyumannya lah, pokoknya lah. Anu dulur ya ora apa-apa, masa dulur ora oleh guyu. Karo dulur ki sing kudu ngurasi sing bener, Mbak. Nggih. Salam nggih Pak Dewarsum nggih. Nggih, siap. Nggih, niku apa pundhen kula. Pak Warsum. Pak Warsum niku anger mertua kula wawuh, Mbak. Jenengan saged sinom ngelajengaken niki. Dereng mboten napa-napa, Pak. Esuk belajar mengjati rata ya karo niliki sedulur dadi mandan. Senike nempun ngertos sedulur nggih mangke dolan nah. Nggih dolan mawon anu. Seniki lawang mburi pun enten andane dadi mandan pripet. Pancen tujuane nggih ngene iki ujane ning dereng enten sing kesasar mlebet, sing ilir mlebu cawik. Iki go masang bubu malah. Guyon.
Ora bae, wadulna engko. Yo, nembang. Katur penggemar wonten ing Jawa Barat wonten Pak Ohim monggo sugeng dalu Pak Ohim wonten Pak Haji Wasmin sugeng dalu Mbah Ibu Suwarti sugeng dalu Pak Sakimin sugeng dalu Mas Agus Mas Saring Mas Marso ugi Pak Guru Sabar saking Brebek sugeng dalu sedaya mawon nggih monggo laturi sugeng midhangetaken sinten mali Mbak Eka jenengan sing apal sing dereng kula sebataken Pak Rebo. Pak Rebo. Pak sing, Pentil. Sing tau nanggap kae bujuragan bakso. Nggih, juragan. Oh, nggih. Pak Cipto. Pak Cipto. Terus niku sinten teng wingi? Oh, Bos Jaong, sinten malih? Bos Jaong, siapa lagi? Asik ada teng wingi mboten ketinggal nggih. Sobat yang belum kelihatan tunjukkan barangnya. Maksudnya ciri-cirine lho. Sikus mesti kayak suara Juniarti ya sikus. Bu. Tano. Emma. Dari Endang Cahyadi Gemilang Pengganti Bintaraku Kacu Biru dikirim buat Ibu Lancat tamu undangan dan para penonton juga para penggemar wayang kulit Tesi dipun sambung malih wonten pamundutan saking Bapak Sarip Hidayat dari Pasir Lawang Mintalagu Lungiting Asmoro lan Nidam Sari wonten panyuwunan saking Punden Kulo Bapak Marsum ngersake penyanyi bintang tamu supados gubuk asmolan terminal ngadi ngawi. Wonten mali saking Kang Dodi Antasena Spot ngersake Baturaden lan Kembang Rawe calungan nyawer 1 juta. Wah, tepuk tangan. Hari-hari Anton ninggal katresnan Bos Sugi. Sukamukti Pamarican Kelinci Hucul salamipun kagem lare-lare KBS bersatu tepuk tangan Pak Hadi Bimaneges ngersake Kembang Rawe ana meneh Pak Mustano Maruyung Sari ngersake Selendang Sutra Kuning Pak Rebo Tanda Merah sedulur lawase Rondo Sinden Bos Artin Tole-tole Pak Parto Palomas Padang Bulan saking Kades Darahaya Darahayu Sidarahayu Pak Cipto, Pak Kiswan ngersake Langkawong Lia dikirim kagem anak lanang Endang Cahyati Gemilang sing arep nyalon dewan wonten Jamis mugi saged berkah kesempatan sukses selalu amin Allahumma Nah e Benadil sidene ngadek kabeh Ning nyongo jari bintang tamune kene yo ngadek kabeh lagune Baturaden yo melok memo lumo jal bintang wanu dulur ya karo dulur ayo parek bintang tamune kene wetan dewek iya yeah.
Maksudnya men kelambinnya orang nyelek kayak gitu. Ya. Yang ono lah. Yang ono lah. Manuk manyar. Manuk manyar. Kebo. Yang ono. Mana digeser, mana orang geser. Pasang. Geser, pada geser. Orang uman kayak gini, om beriki, buriku. Ya. Walau ramainya. Ngarepe apa? Duk, diwalik, duk, wekene, duk, diwalik. Ngene, diwalik, mbok darani kebriwe-kebriwe. Ora, alah, ora. Ora bae, ora. Mbak kene, Mbak, kene, Mbak. Anu sikus kesuh. Ngalirin, ngali, ngalirin, ngali, Mbak ngali. Wis. Dona, domai mami sikus. Ya ngono lah. Ya kurang megara jombel-lumpelan ngene mengene. Lah ora apa-apa lah rombongan iki lah. Aja jombel-lumpelan, aja jombel-lumpelan. Ya wis. Pipit jinjit. Sentimen temanku. Jejeran karo Deska dadi. Jane sing salah Deska kedhuwuren oyoti ya Des. Oh karo Eka ya. Jaruk karo ya wis ora apa-apa. Ya men lah enak baik. Iya iya enak lah. Jengkel, Mbak. Jelas. Enak yo ora. Enak yang ngono dipangan dewek. Ya iya. Oh dalang urung kober tadi. Yo. Batu Raden plesir ning kono yoi. Ugi kagem bapake Mas Dodi monggo. Kalian salam-salam monggo. Thank you.
Des kampul enggak, Mbak. Bawa kelinci ucul, Mbak Deska. Saking KBS Bersatu. Oke. Sukamukti, Pak Marican. Larase belok barang. Belok barang. Aduh, Klin. Aduh, Klin Ziko. Rian Lampu. Iki sedulur apa dudu Kang? Domong dulurku iki ya dulurku iki. Adik. Nggih. Anak empaman. Mangku heku tetu ngalor ngidul, ngalor ngidul tepung gelang mungke Haji Karmin Abdul Manan, salam kagem keluarga Sewibu Lancat. Mugi tansah pinaringan kaberkahan hajatipun, amin Allahumma. Amin. Mugi katur konco-konco among tamu, tetep semangat, guyub rukun, sukses anggripun ngayai tugas. Kompak. Imangke ngersake sambel kemangi, lan lagu liwung, wah sip. Saibo bunga rasaku. Sing pokok yen sindene urung nembang kabeh, gara-gara aja dirampunge kan. Jojong. Jan disusul salikin barang tekan kene kok. Kapan dihadiahi sinden? Siapa? Salikin. Hadiahi Mbak Sikus. Salikin usul. Lah niku. Ngepit. Coba mbayi jaran sing ngepit. Lah niku. Niku prangas-prenges. Salikin apa salikun? Ya aja ngomong prangas-prenges wong. Wong ora balak kok prangas. Ih, ya udah balakku kowe. Ya, balane yaga. Tau terkangger nonton main lu jagong nang ngendi. Kepripun? Wong tahu ya pinggire sawah nang Blumbang turun ben ngapa-ngapa ora. Tapi jahil pada ya gak kok. Siji kae loro wondo. Oh iya ya bener bayarnya ya. Paling turun nang dindi dadi kayak mau nang lebu ya tuh nang damen ya dan. Damen. Itu kayak mong sih gue surat tau mikir kahanan dunia ya kayak kae. Nangge. Kayak najem muripe. Tanpa beban. Kepribon. Tanpa beban. Nyemoh. Wong menungsa ya ngerti. Wong menungsa ya ada beban. Orang ada beban ya kayak salikin gue. Dek aja nanti. Cungi-cungi bocah nanti bocah. Cung, salikin! Siapa bayi? Yeh, kepenak loh. Lunga-lunga sing penting gak wat tas. Wat tas, gak wat topi. Gak wat topi. Ngepit. Ngepit. Ini gue sehat banget nih gue pake. Ngepit tekan dia. Sekolah ini mau ngaring kanan, ring gubugan. Mau ngerti gue jana sih. Rika mau ngerti lik. Selandakan. Orang ngerti-ngerti ini tekan kene. Iya ya, padahal orang ngerti dalan. Orang gue Sherlock, kesasar. Pinter salikin itu nanti. Gue lik midan belajar kalau salikin. Nano nano. Yen wangi dan.
Arab Klasik mawon, monggo buka celuk. Ngebengi kota seterusnya Asmoro Selendro, Mbak. Sakit nggih? Lendro. Badhe bawa mboten, Mbak? Banyumasan nggih kenging. Sing biasa mawon. Napa biasane? Liwat kados niku. Oh, langsung. Nggih. Senenge kok langsungan dulu. Langsungan bae lah. Bawa ya lah. Apa radenar ya apa? Ya wis ora apa-apa. Langsung lengger yang kau ya kau tadi. Siki langsung yen liwat aku kelingan. Yo, calungnya derat. Monggo Pak Marsum. Aku kelingan
Mbak. Sing nyawer niku. Bapak Marsum. Nggih. Ucapan terima kasih lho, Mbak. Nggih, Pak Marsum, matur suwun nggih. Mugi-mugi berkah. Mugi-mugi berkah, rezekine lancar. Amin. Pramila para sedherek. Terus ngesuk maning nyong dijak kayak gimana kowe? Boleh, boleh. Tenang, Mbak. Seneng aku nek kayak gini. Yang penting ana sing nanggap. Bukan wis laris. Sapa? Nang ngorjenan. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya kare mikirna bojo kare. Lah, lah. Penting nek. Sing penting aja uli penayaganku wis. Lah nang apa sih? Nang apa sih? Nang rata-rata rayuane gombal. Oh, gombal. Kayane kuwi anu belajar seko dalange kayane. Ya apa ora? Ya apa ora? Ya jelas. Dalang apa setahu ana kabar? Urung tahu, Mbok. Urung tahu, Mbok. Bulu aku ora ngerti. Ora ngerti, tetep ya ora ngerti. Ngene kan asline kenal lenceng. Apa iya lah? Mbumingan ora ngerti. Ngerti batirmu sing ngiter Novi. Sinten Novi? Ngiter kuwi pada baik kae. Adik kelas, jenengan. Min gondrong, siki dicukur bareng ganti jeneng mingan dicukur. Ayo saiki bajutke. Cetetan sajrong mingapi. Matur nuwun, Mbak. Matur suwun. Sutrihani. Si. Sutrihani sih. Nggih. Lah siki sing tagi sambelane pipit kaya ngapa? Ngobar ki. Bekayu kuwe kaku nembang sing angel, langka wong liya. Ya ngapa aja dal ulegane cilika soten ning oh. Oh. Ada pere-pere ya. Iya, kowe war jagane pere-pere. Wadone ta cilik. Cilike ya wadon. Menan ya karuan. Kaya bisa basa kene apa ora? Langel lah. Dongakna, dongakna. Jengkel wis nyong lah. Aja jengkelan ya pit lah. Ya pijer sentimen. Sentimen nang ngapu ngadur. Wis lah nyong harus nembang bae ayo. Ya ayo lah nembang lah. Ayo Del. Model langsungan wis. Ulek sambleh. Ya ayo. Kaya ngapa? Kaya cirine gede. Oh ya jelas. Cilik soten goyangane. Iya, wong digawe kena kaya kuwe nang gadel ya manut. Iya, cocok mulane aja ngina reng gareng, Mbak. Sing ngina nyung tau. Iya, wong gareng be cilik. Iya. Cilik kaya priwe? Ora. Ora lawis ya. Cilik kan duwite akeh. Iya. Kaya nggon musik nang omah gedhe. Lho. Cilik soten wujude kasiate. Apa iya? Ya jelas. Kowe war tetep pinter alesan sing jane sinden. Ya ora alesan temenan ku. Ngono bawor pe sing ngiping nyong tenu domai nang pipit. Salah e, mulane aja sing nyalai. Ibingane nyong bae. Mangga Mbak, ulek mali. Sambal kamang di
Ik mudu karo jirining sambelane. Enak mbok? Enak banget. Asin apa pedes? Sedengan. Sedengan. Sampun Mas Gawon. Ih. Ya. Matur nuwun. Ih, sedelan. Sing urung nembang kulone maning. Mbak Eka. Jumenenge ngangge selendang sutra kuning. Buka jenduk. Kariko nembang cara Sunda. Langka wong liya. Mendang. Selendang sutra kuning. Iya. Sehat, Mbak Ayu. Mangestu. Alhamdulillah ketemu mani. Alhamdulillah. Bareng wis ora Covid wis ana pelonggaran wis akeh tanggapan nggih Mbak Ayu. Nggih, leres alhamdulillah niki. Nang mriki nggih lancar nggih. Nggih. Nah, seniki niki dewacan jenengan manggah niki men mandan mantep cobi. Wonten salam Mas. Gih. Dari saking siapa? Ibu Suwarti. Apunten mboten saged rawuh sewu krewang. Terasa selamat bertemu di Sidarahayu. Oh okay. Iya, ngesuk karena sing bladek rong dina kayaknya. Bulan apa ya telalen. Ya, yes, pokoknya wis dikelowongi lah. Niki saking Bapak Kades Sidarahayu. Siap. Mantan Pak Cipto. Punten Pak Cipto siap. Mangkini kita mangkini. Kondur. Kan streaming. Ato, nggih. Nggih. Bapak Kiswa nyuwun lagunipun Langka Wong Liya, nggih. Dikirim kagem anak lanang. Niku Pak Endang Cahyadi Gemilang. Nggih. Sing ajeng nyalon Dewan Ciamis onje. Ya, Pandang. Sukses selalu. Pandang hadir, ayo Pandang. Ada Dewan lagi, siapa? Sudah pulang. Sampun kondur. Iya. Ya. Nah, kayak gitu. Siki nyong kancaku takon nih bisa nabuih apa ora? Bisa lah. Bisa? Tarling. Langka Wong Liya. Langka Wong Liya. Selendro apa pelu? Langka Wong Liya. Ngobrol, contoh nih. Contoh nih kalau gamelan di sini. Langka Wong Liya sing tak demeni nang dunia. Ya. Oke. Okay. Oke okay, gue. No. Nah, semeno. Kira-kira gamelannya melebu men orang. Ingat itu. Iya, ini lagunya lawas pisan. Mudah-mudahan memori saya masih ingat nggih. Ya, yuk alon-alon bae. Dalem. Langka Wong Liya keduren bo mo sing Langka Wong Liya biasanya ngelagu-lagu kulun selendro mesti apa. Nah, ngersane sing Langka Wong Liya yo thank you.
Jal sing pindho jaipok seliane rika ho biasa. Oh, lagu gue harus dihayati mbong nek nyanyi lah. Nen? Harus dihayati jare nek nyanyi. Iya bener domong pas banget suara. Sampun iki napa sampun? Nggih. Nggih, matur suwun. Sikus. Padang bulan Gus dinteni nang Pak Parto. Moji. Monamji. Monamji. Pas ya. Iya, pas mo. Salami sing jaluk lagu sapa bae Gus. Niku nggih Pak Parto, ugi Bos Sartin, Bu Angel, Pak Trisno, ugi Mas Ferry Arianto, Pak Narto Pekajah, ugi Pak Rebo niki nggih hadir. Lajeng Pak Ramlan, Kang Raban, Mas Kasno, ugi Pak Haji. Menika nggih rawuh. Kang Dodi juga yang punya Antasena Sport menika yeah. Saking Bandung. Oh, Bandung rawuh. Asline saking mriki nggih. Siap. Sing streaming ya ke Warisman. Nggih. Sakiman. Nggih. Sakim. Terus Narto bae. Lajeng. Budianto. Lajeng. Yanto Kelapa 2 Sawi Yustina Mbah Satiran. Lajeng. Sri Baniyah. Dan kawan-kawan. Nggih. 1300 penonton. Chattingane nggih. Luar biasa menika nggih. Yo, Padang Bulan. Yo. Salunge Jun. Bos Sartin sayang, kinclong-kinclong sekarang nih koyo kocong. Lahanang lakon bebarengan suko-suko. Heling-heling. Heling-heling, sing podo eling. Sing podo eling. Belas kacu biru ya Pak. Perjuangane patang puluh limo. Perjuangane rakyat Indonesia. Meling,
jati. Perjuangan nih Atu biru Kacau-kacau, kacau nih siapa? Kacau biru, kapur-kapur kangenan. Kapur kangenan. Bocah ayu, mas anak siapa? Bocah ayu, anak si duwe ini. Dari sawah turun ke kali, yo mas, dari mana mas datangnya cinta? Dari mata turun ke hati, Pak Haji. Irang-irang anak kelutung Pak Haji sayang, buka hati. Kadung seneng, kadung seneng, mas orang etang etung, turung mas di tadi ini. Matur sembanun Pak Parto, sampun. Kacune sapa miki? Cukat cukat cune sapa? Terus. Kacu biru kabur-kabur kanginan yo mas terus bocah ayu mas duwe ke sapa bocah ayu durung kawinan urung kawinan tegese urung bojo ya iya bener mbok kan jerene suku mulane kudu bener berarti tuh dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana mas datangnya cinta dari mata turun ke hati turun ke hati ya bener iya bok iya iya anu perawatnya dari sinan oh ya ora apa-apa sampun ya wis kentosan monggo kari pira sing ngrung nembang telu borong bae telu Ayu Ferry ini. Sari. Jalunge yo. Kobarke wayangan maning. Labuh kasik, bubar ya kasik. Jajal midan mon bali nang ngarep dewek, cuk apa ora. Ilang ola. Ya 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 Pak Sutran ini nanti ditunggu ngiping lagi ya Pak Rasa negeri Menolong Menolong
Kados Sinden. Ayo Mbak Sutriyanti. Rondo Sinden. Ayo, bisa apa Pak? Lagai bareng karo tim Pilar Rumah. Lintangi mlaku. Ibu Mbak Sutriyanti sih. Dulur selawase. Lulu mayang. Pak Sartin. Rondo Sinden. Rondo Sinden seremas tinsin pantai. Dolan karo aku padha ijin monggo menyambiki nyawake nyambi andum katresnan kopakan gogong umami bocah sekawan nembang caping gunung nggih caping gunung. Ejaman perjuangan pur jereng elingan mata-mata kita openi desa iki ono matone roto Kang Bawor. Iya, sedelan sing penting rata. Ayuh eling karo kewajiban kae ramane swaneng ngersane darajane kok sing nembe menjungan pertapan ya, Tok. Anggur alumut pertapan kira tamu Kang Bawor. Ayo Kang, eling karo wajibane. Oh.